Mas iki bassnya tambah no mas. Nggih, vokal. Cek, cek, cek. Cek. Lo, lo, lo. Cek, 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 cek. Satu, dua, tiga. Tes. Tes. Inji kula aturaken sugeng siang, sugeng rawuh dumateng para kadang tamu dalasan para sanak kadang among mitra tangi tepalih ingkang sampun makempal nyawiji wonten dalemipun Kang Mas Gantianto wonten ing ngri kalenggar mereka. Para kadang tamu dalasan bersalah kadang kangge nenggo lumampahing beksan tayub wonten ing siang menika. Monggo kula dherekaken lelipur sawetawis. Apa pilih wonten para kadang ibu juru rewang terima tamu ugi kadang tamu kadang kaneman ingkang ngersakaken tetembangan ing samangke sowan saringan Mardilaras saking Nyawangan Sendang pimpinanipun Bapak Mukri. Nggih, sugeng siang Pak Mukri ugi wonten bintang tamu saking pelosok digital Mas Unyil ugi rawuh. Ah, tenan. Ngono ki dhuwitmu kok nggih apa Unyil? Ora wani. Lek Unyil wani wayuh wae tak bantu nyondrone aku. Gratis ora mbayar. Nggih. Nggih. Iki lelipur sawetawis. Kang Jan Bu Gede Wanda, nama Bu Saito Rien? Monggo. Wau dalu jenengan boten kebagian. Ditakis Kang Jan. Kiter sumilir Kang Jan. Wau dalu pun pesen. Neng karono wektali pun ngasek, tatun boten sakit. Menangkan nih, pamudut saking diajeng Saiton. Monggo. Kiter sumilir.
Iya, terima kasih Mbak Saitun. Ingkang sampun ngaturaken lagon Kitir Sumilir. Kula niku ngati-ngati. Nyebat Kitir Sumilir iku kula niku ngati-ngati sebab kula niku rada kedal. Kula ngantek kleweru ngoten. Bentori mawon. Iki salajengipun monggo Gendhok Pandhah. Pundi Gendhok Pandhah? Oh, iki monggo. Ga. Petong kali Pak Jan apa? Karmane. Thank you.
Ih, meh Raino. Sampun dipunaturaken anak kula Wanda saking Telatah Watuagung Watulimo Trenggalek. Mugi-mugi dadosaken panglipur wontenipun pawiwahan ing dalemipun Kang Mas Gatianto sekalian Ibu. Nggih. Bawa, Dok. Kang Jan. Imbang ngono pripun tintingane Kang Jan? Wedi ledak. Saben dina mung ngalamun. Wayo ora iki. Ora wani pisan. Wis lelah-lelih lho. Angen arep urip bebas rengat bunga susah tilang apa tega lan pun kakak ati kurang bisa monggo Gede Yanti. Saben dina mung ngelamun. Peace.
lulus Raharjo. Imbang ana katresnanku ingkang dipun kumandhangaken kalian Genduk Yanti saking tlatah Sendang. Pagerwojo. Sendang. Nggih, Sendang. Karangrejo, Kucen. Persang rawuh. Katur kawuningan bilih rikalikal menika kawula sakutra seniman Senipati, Tayub Guyub Agung Tulung Agung ingkang dipun pangarsani penjalipun Bapak Sekdes saking Reja Agung Bapak Prawoto. Rikalikal menika sowan sesaringan kadang pengrawit saking Sendang Picisan. Sampun siaga ing kati sawe geng diri arsa lipur dateng penjalan sami wonten dalemipun Kang Mas Gatianto pramila kangge panglipur pambuka badhe traken wontenipun beksan gambyong ingkang katindakaken dening ibu-ibu Waranggono. Dumateng ibu Waranggono semoga kasuwun siaga ing kati sawe geng diri lan dumateng kadang pengrawit saking Picisan Sendang semoga saged ngungelaken gending kangge ngiringi beksan gambyong ibu-ibu Waranggono. Semoga.